minangkani mamaku pagedangan dewe sarang ibuku nek keding sarang bapak lurah ibu lurah keding sarang ayang Anita minangkane bos Tanjung Priuk dewek ayang Anita bos geber sing we Firda Jaya Buwa sarang mama Rosti Miros keding mamaku Sukamulya mamaku Tamrin mamaku Memet Ranta Jawa Ari ngerem di lok wara-wara Mama wis mangan durung Yang ditakoni raya rembuh Mama wis bayar onlinean durung sopee Bu ning anu ning ladalah apa kanok? Iya ning waradalah angel iku bocah lah Papa Rafina minang kenen ning Taiwan dewek sareng ayane keding Ari mamaku sering dolanan aplikasi ijo Kan mamicet micet aplikasi Joma. Ari sing tetukon bae sih Kan aplikasi sejadah. oh sejadah sing kanggo sembayang Aplikasi berarti online kak. aja sajadah anagah ladalah melolong mata munang-nang sekejap di bisa ngucap bok tuane Devita wong pagedangan dangdur deweng matur kesuwun Ari mama nyembrut penang apa sih ma? Biang tikeling. Tinggi. Idi jember. Jember nang apa? Kosi ngerokok nana kosi senep. Senep nang apa? Ngerokok nana kosi arpan mongkong. Mongkok udah dume priwen. Madra wong melarat keciprat gendong pejaratan. Beluk rabine mama. Iya. Kalesan. Kolesem apa? Kalesan. Ya date nang. Ada teh apa? Hari wong rumah tanggaku manggil papa mama kayak Mimi Iis bari bapakku bukan tinaka. Ya bang Mimi istri bapak ukatina mah pantes. Wangun kan mau wong sukidunya. Hari reang. Hari sampean mau wong melarat kok si mama-mamahan. Tuku kangkung benganggone BPJS. Biong kok si biong. Si laki kini ngeceh aku temen si kini. Ya iya ora. Bagiannya tuku kangkung nganggo BPJS ganang. Ya artinya singarane rumah tangga kamu dua harmonis. Ya weruh harmonis mung ya ning lebah-lebah kang delengan rabinerikan nek ora seneng ora pada beluk mamaku. Jare siapa? Delengan kuraine merengut bae. Ya mah ya. Lah iya. Ya iya. Mama. wong lok orang ngukur ku kaya kenen kader rumah doyonganan doyon ngiri bae kok si bluk kita mama-mamahan Ya iya. jemberaken sampean ku melarat ki aja sombong Kang Wong melarat songong. Dudu sombong. Endang, kita kan dudu selombong, dudu songong. Singarane keharmonisan rumah tangga. Sekalipun kita mangan tuku kangkung nganggone BPJS, Iya. kambiran jerdek mah romantis. Kang weruh kang romantis sampean ki pengen aleman. Ya, Pengen iya, iya. asi-asian. Ya, iyalah. Pengen romantis-romantisan. Ya, iya. mung kang deleng keadaan kang. Apa sih dang blolita? Dudu si bloli ora wangun. Bisa. Ora pantes. Jadi undangnya priwen. Undangnya kumbokmu, bapakmu pantes. kuningan Mbokemu. sampai gringis Endang. Ya kayaknya dang kelasnya dang. Apa sih? Masanya lu ke mbokemu. Aya pantes hari wong sa pantaran Rika masa monoku. Mbokemu, bapakmu pantes.
Ya mending dangkin mama si mamah karo papa. Ari mau nek. Angot mau mah kita kisidang kadang-kadang maning tanggaku. Isina apa sih? Anu mah jeng kuno kaki galu karo nini galu mah sobut je melarat-melarat ga. Priwe ceritakan. Ngundang kita umbi-umbian sirada. Endang, urut endang. Singaran umbi-umbian kan boleh. Tales. Ya boleh. Iya bener. Kentang, Bengkoang. umbi-umbi. Aduh, omongan adang, warahan adang. Anu, nyigalo. Priwe? Dudu umbi-umbian. Anagah kan maaf, ari laki nembluk rabine kusing melu bocah sekin ka. Iya kan ajar kayak wong Arab jedang. Anagah umi-umian. Umi-umian aja umbi-umbian. Nah, lamun mono kunyai kaki galung bluk sampean umi-umian. Umi-umian Nah, bae. sampean yang bluk mono nih apa? Beluk mono nih? Iya. Ya kita nih jangan berpada baik jesiran aku jembeluk kita ku abi-abian. Umi. Ari lanange Umi. nyeluk wadone umi. Umi-umian. Lamun wadone nyelanange nyeluke Abi-abian. abi bae. Ya iya jare kita kusing ngukur sampean ku Kang beli isin anak wis gede. Ya gila-gila kita ki wis pegel diarani wong sombong ku. Iya, Kulo sombong sombong priwene. Dume ngundang bae kok konon sombong. Sangkane sampean mah. Apa sih rakyat tidak merasa bahagia ke rumah tangga karo kita? Bahagia nih lebih. Bahagia ya artinya rumah tangga semenjak cel nembe pertama sampai sekian bahkan dua anak wis gede kurang sepira sidang kasih sayangnya kita karo wong wadon. Apakah mama tidak merasa bahagia mah? Aduh, bahagia mah Kang baka wong ketunggon dunya ka bahagia. Kita urip karo kaki galuh. Ki Iya. aja maning kok nyandang bagus si Radang. Apa sih? Tuku sampo jin gak beli kuat-kuat acan si Radang. Sampo apa? Sampo jin ora kana? Sampo jin, sampo apa? Sampo sing kelalaran Kakang. Ide. Ngarani sampo sasetan, sampo jin. Iya, mereknya ko. Dudu jin. Merek apa? Anak merek jing. Jing. Ay kana. Dudu sampo kelalaran, sampo sasetan. Sampo kelararan. Kelalaran pisan, sampo jin pisan. Jing. Ngarani jim angel jang ya bagian anu ya nus karuan belarat iku orang ngerti apa-apa Ya iya nih kan hari wong pelatih makanya ke sampean aku sing ukur aja mamah meme kita tanggane ku enak delang naneku. Endang padahal singarane kebahagiaan beli bisa diukur karo hartalan benda. Monone mah bener sampean ki. Nah terus masalah hartalan benda tidak membatasi kita artinya berbuat apa, ngomong kasih sayang, ngomong apa, beli masalah mengkonone. Bener Kang monone mah Kang watir-watirane yambu kayak kita tangga sing seneng mah watir tangga sing sakit mau ikut aja. Jai galu mater wong melarat keciprat gendong pencaratan yo sing akelewane. Ku konon kayak ngapa kita ku kayak mimiku iis. Nah, Raine blonyon. Pakaiannya bagus. mimiku Israine mimiku maraine blonyon. Pantes ndak mau kuadinane kan mah kuat tuku seceker. Dudu seceker, sewentise. Angel sih makin Rika sing beli ngerti. kuning kita beli ngerti ngacung-ngacung pisan. Sampai sing beli ngerti ngotot. Sidang ngerti beli. Apa kuno? Sirai supaya nganggo melonyon. Iya. Jare endang apa ada rendang? Seceker. Dudu seceker dang sebajege keding. Dudu seceker. Kan kakang sing anak ceream. Krim ceream bisa krim. Iya kan di jerone ka anak showroom. Ana showroom, ana toko motor, ana dealer. Angel wong beli ngerti mbak. Angel iku sewotane nok kartu beli sirake. Beli ngerti. Dang, kapakan duduarane seceker. Hari konon. Skincare. Iya sih anak bedak siang, bedak malam. Bedak siang, bedak Anak malam. ceream malam, ceream siang. Anak ceream malam, anak ceream malam. Iya kun. Si Jini apa kana? Anak showroom. Anak showroom, anak toko motor. Ngarani serum gua showroom. Oh ngarani serum. Serum dudu showroom. Iya pantes kan marahinnya glowing ga.
Goblok aku nih kayak wong pinter sih kayak gini. Jambu kita mau udah seceker. Secakar patak rongsok. Coba gak Kang, kula ku pengen kayak batur, pengen bagus kayak mimiku. Encak gak Kang jaluk duit teh kulane pengen nganggo keputihan. Sampean ku geter-geter. Kerasupan kayaknya mah. Rasupan tapribe. Mau lewat buyut sih kuno. Udah goblok, melarat lagi. Jaluk pengen putih rainin jaluk duit nih kita. Ya. Kanggo tuku apa? Kanggo tuku keputihan. Ya bener orang berkita neraine putih. Boro-boro putih rai reg iya. Greg. Nok, Angel kini beli ngarti bocah. nok, tak cipoki, bepuas. Rongakan singarane rai supaya glowing, supaya katone mantrot kayak Mimi Iis, aja tukune keputihan. Singaran keputihan iku sing kene lewok. Rewok. Aja boro tuku dipaiga kita mau beli pengen aja. Arane apa kan? Aja keputihan nok. Iya bedak. Hari keputihan makan mah penyakit wanita. Alias pek yang pek hai. iya pek tai. Kun. Aja keputihan. Hari kun sising jare ira Kang apa kan adang? Kan arane bedak pemutih. Jaluk bedak. Lamun wadone dang supaya raine mlonyon nganggone bedak pemutih. Ning lanang mah berarti sejen ya. Ya sejen. Nganggone Bedak penguning. bedak kekuningan. Iya. Berarti lamun lanang mah kekuningan, wadon keputihan. Iya. Hari keputihan sing kene. Nah, Hari kekuningan sing kene. Setan kuno. Sampean sing kene jemaningka. Sejen endang bacrongo. Kalesan wis aja ngladeni endang aneka. Dari senoknya pengennya priwen, pengen pengen pemutih, pengen bagus. Sakingan baik sira sebagai wong wadon kidang hari kudu ngomong mah kita kena bekanda curhat karo sira ya. apa sih? Bisane artine keadaannya kayak kenen baik wong wadon ki beli bisa. Beli bisa apa? Beli bisa memanajemen tentang anggaran rumah tangga. Maksudnya sampean? Kadang-kadang lebih besar pasak daripada tiang. Oh, berarti rabine sampean ki besar pengeluaran daripada pemasukan. Nah, Ari konon sampean ngarani rabine Rika boros. Iya. Sampean yang ngupai 10 juta sebulan. kalesan lagi apa 10 juta kok? 5 juta sebulan. Wah, kalesan endangnya mah. 3 juta. Apa? Ari konon sebulan dipai pira. Bocah ki boros saya udah bila setan kini dang saban bulannya tak kirim mining ATM sebulan 20.000 kuntok baik boros sila kini jempurakan pisan. Jamin kita 20.000 sebulan. Mimiku mimi Won ko mimi kubu. ya jalan. Kenalan. Kales. Ika lu. Kadang, elon anak kita dang. Praksane marong puleu ku gede. Apa sih? Beli weru regane gasekin usti luli aku 2.500. Beli weru sekin regane gesek sing semene kawis 70.000. Tadi 20.000 apa? 20.000 mah kurang kareng, Kang. Ya ampun. Udah deh kita 35.000. kuno udah dapat 35.000 mahal-mahal kan. LAS. Kenapa? LAS. Udah jelas. Orang-orang. Anu mah kita mah cukup sebulan 20.000 gadang. Apa sih? Nempur beras kita ki bakang galbulan tas dipai 20.000 ko. Nempur beras seliter. Galdina sing tak masak 5 siji. Aduh. Pun ku cukup kanggo wong telu kuno dang. Gila-gila. Kita nih manuk cerok-cokan apa? Manuk cerok-cokan beli cukup samun. Anu nih mah, sampean ki ngomong boros, ngomong terabas ki pantes. Ya iyalah. Wajar kan? Rabine kita. Rabine kita kayak kudu ngomong. Rongokaken, bro. Rabine kita 5.000 setahun cukup. Kok Wong 5.000 edan setahun.
Cukup yang apa 5.000 setahun kudang? Rabi na kita mah bisa manajemen duit. Mana ka alhamdulillah pakaiannya dadi. Kurang ka kenok. Dadi dunya. Ya dadi dunya nih kan masa dadi masalah. Kurang ka kenok. Kaya nga pancang manajemennya. 5.000 setahun cukup. Rabi na kita mah tukunya aja tuku lengko. Aja tuku bongko. Iya. Aja tuku oncom. Tukunya apa? Tukunya tanggalan. Tanggalan. Ya iya. Bisa nih tuku tanggalan. Sok tuku tanggalan. Sepisan tuku kanggone kapan? Kanggo tekan kapan? Setahun. Ya setahun kan ora. Pakai esuk-esuk petengnya peri deleng gambar tanggalan. Terus betul bolak balik tekang wareng. Mati nah. Kun malah kau hubungannya karo badan. Hari konon? Kurang abdol. Ay sampean ana maning. Anak. Apa? Lebih hemat, mung cuman rada masuk akal. Pira? Sewulan iku atau bisa 3 bulan dah. Pira? Bisa 3 bulan, harganya golongan di bawah 10.000. Hari konon tuku bongko. Ya belilah. Bubur. Ora. Anu tuku kian serabi. Duduk. Hari konon? Tukune balsem. Misalkan weteng peri. Weteng peri aja nggak sarapan, nggak balsem celeput. Uak. Lamun cakemnya kecut. Celeput, uak nih. Bagian sampeane. Bagian kita mah dijamin 10.000 setelung bulan ka. Hari kok kon tuku balsem mah. Ya artinya ka weteng beli kembung ning jero langka angine. Mung oli blereng. Sampean makanya wong beli duwe pikiran ka. Nah, saja mong konon aja ilokan iri karo tangga batur sebab singarane dunya iku hartalan benda iku wisana ukur-ukurane. Singaran rezeki, singaran dunia iku tenang baik, beli bakal tertukar, bahkan sudah tertakar. Kemungkinan singarannya kita kehidupannya kayak kenen, ajan delang kayak Mimi Iis, ya boleh, ajan delang bapakku Kadina. Iya. Cuman artinya hanya bapakku Kadina bisa mengkenen. Awas dunya ku titipan, bakal beli bisa gesek ini mah bahaya. Iya, termasuk ke anak juga. Semene kakin alhamdulillah orang nok hari kudu ngomong. Ya anu ne makulaki beli lok glendeng hari masalah rumah tangga karo sampean ki beli. Nah, kurang sepi. Nerima. Nah, karena bengene gayong sing milih kita ki ya sampean gaya milih ya kita. Langka wong wadon ning dunia kini sing paling tak sayangi terus maning tak pilih ila kejaba senok dewek. Berarti apa? Pilihan sing paling terbaik di antara mereka, paham? Iya, mono nema. siapa Cuman Kak? sampean ku kang blindeleng raita. Raine Blindeleng ules ta. Sila nang apa? Wong wadon, raine ki lagi mengkenen. Anu bae risi bae. Apa? Bawa rasa kirung sebae. Berarti kan sampean kudu ngerti. Wong wadon ki akeh sing dipikiraken. Sirane mikiri apa? Mikiri dunia wisana sing duwe, mikiri negara wisana sing ngendel dewek. Terus mikiri apa? Orang mikiri dunia, orang mikiri negara. Hari kuwen? Mikiri anak sampean kelingan beli. Kalesan wong darah muda dewek. Masa beli kelingan? Boy, darah daging. Iya darah dagingnya dewek. Masa beli kelingan ning anak? Kelingan. Ya iyalah. Wiguna kelingan. Iya terus priwe? Erong kaken bapane Wiguna kita arep ngomong. Anak ki sedina loro ki kaya wong anu kah kaya wong sengit bae ndeleng wong tua. Bisa nih. Glabrak glabruk. Encak. Galdina. Encak takonana ning wong sejen bokata. Sampean baru niteni bocah. Cara ilok menang ning omah dasare mah. Lagi esok kita ketemu karo Wiguna grima kang anakah. Iya. Bocahku ngelamun baik. Terus Bocahku menang baik kita liwat biasanya bocahku grapyak, biasanya bocahku sreseh. Kun mang lamun betak takodi nang kita ora. iya. Nang sun senang ku nang apa? Pokat lagi duwe masalah, geleng-geleng. Geleng. Anu sun duwe pepengenan beli wani ngomonge. Godeg-godeg. Godeg maning. Iya. Bokat ditakoni bapak ka ngomong beli bapak ka. Beli maning. Ora bisa ngomong. Sukalim. Sukalim turu, sukalim. Kebiasaan bakal kita metuturu. Sukalim. Baka waya duit tangi. Kapan duit tangi, kapan turu sukalim.
Dadi priwen kun kudang ditakoni ku meneng bae. Iya malah mang leos bocah kubrin jawab bacan. Bokatana masalah dewek. Ku Kang. Ya wiskin masing penting memengkenen karena dunianya kita uang tua karo bocah kan beda. Ya iya singarane bocah kan yung karena masih nomor redang ya kita ke lagi nom kan sejen pikirannya makanan makenen. Ku mantek emang melange Kang. Apa? Singaran anak wis gede, melange tibur-tiburan kayak batur beli bener konon Apa sih Kang. kunep tiburan apa? Iya maksudnya bocah zaman sakin makan Kang. Anu ka sing pada kan Kang. Ning dalan-dalan ka. Oh gang motor. Gang motor Geng. Tulisannya kagang. Geng bacanya geng. Oh geng. Bukatan kita melu-meluan anu pergaulan iki anaknya Sukalim. Anak kesukalim. Iki. Lala. Jadi apa anak kesukalimku? Iku sih ku ngadepi kayak kenen. Lala iya ninga. Ya mending anak penghasilannya kayak konon mah. Ya wiskin mah aja mikiri tentang bocah sing penting kita dari wong tua dedonga. Mudah-mudahan bocah ke orang apa-apa sekalipun bocah langut kemungkinan dua masalah dewek. Kader gak ada ini ngumah kan? Anak baik Kang. Wis. Mung ya kita kia serba salah disugui mangan, kapanganan masih wutu bae. Barangnya mah panganan ya apa sih di pangan apa? Tok toko kakan KPC kana Kang. Apa? Apa? Tugu apa? Tugu apa? Tugu apa? Kan Kang. Tugu apa? Iwak sing digoreng karo tepung Kang. Aparane? Iwak ayam. Ya aparane? Digoreng karo tepung. Aparane? KPC. KPC. Nok dodokan kana toko juwirain ya. Jemberah kan? Apa sih Kang? Arah deket itu KPC. Duduk KPC, ari KPC mah kene. Iwak panganane bocah zaman sekian. Rang pegel. Baka KPC bapak akan mbak ada dengan KFC. Hah? KFC. Oh dibacanya KKFC. Ya buku lama. Dibacanya KPC bukan. Dan kadang-kadang kita kilo kan pengen mangan bareng karo Sira. Sira doyan panggangan iwak. Ya doyan. Ya wis berarti wesi. Ay wesi. Ya panggangan iwak mah ya wesi. Ayo bukan tuh iwak dipanggang. Nah beda karo iwak panggangan karo panggangan iwak. Ari panggangan iwak mah wesi. Ari iwak Salah. panggangan mah iwak. Orang kelingan kada karo wong edan. Dudu wong edan. Terlalu cerdas. Lesan sampai. Bisa aja pikiran ya. Aida kini memengkenen daripada rabi nerang mikiri be bocah. Dolan be yuk ning bapak kuwu kadina yuk ning mimi is yuk. Harap apa? Wih kalesan. Sekin ki mimi kuwu ki lagi pada hajatan kini nih. Artine hiburannya masyarakat kan adang ya. Betul. Memperingati 17 Agustus. Aduh 17 Agustus mau wis kelewat. Terus? Kina lagi mapak seri. Mabak Sri. Sri. Iya mapak seri lunggudunya. Pak Sri. Mapak seri. Berarti aja teh bapakku ya. Ya iya bapakku ke karo masyarakat teh. Iya ya wis ayo dihormati mau kas sampean ka wis oli angplo. Iya ki sing ibu-ibu pamong sing gemoy-gemoy lagune ngaplang-ngaplang sing ibuku iis. Apa sih dang? Yang ngaplang-ngaplang sikile kok sing kayak kirik nguyu. Iya ya. Anak maning Anak maning sing sing sapa? Aa Danu Iya. sing duwe korengan. Sing duwe Korea. Korea. Koret. Toli Nanang Pajar Dede Rania. Sing duwe kempet. Calon majikan. Calon majikan. Bunda Ayu sing duwe banyu Bunda biru. Ayu sing Bunda duwe Haja banyu biru. Ceri. Bunda Iya, Haja Ceri Bunda sing Haja paling Ceri, sayang. calon majikan. Calon majikan maning. Terus Wis. Papai Rahma, Mamai Rahma sing duet Sentiki. Dongkal Sukasari. Dongkal. Iya karo Apie Irgi sing duet Taicung. Mama Iyang kayak. Iya, Pap Apie Iyang. Bapi Wabil khusus maninge kanggo nok juju, nok dase keding sing duwe Hongkong dihormati kabeh. Aa Danu sing duwe Korea. Oh, Bapak. Mama kuwu Kadina. Bener. Mimi kuwi Mimi iis. kuwu Iis. Nok lagi kayak kasing sapa kepiting kah? Hah? Terima kasih Eh, kesuwun. sing kita dewek. Oh, sini. Harap terima kasih mang kita. Iya ya. Kesuwun. Weh dong. Sapi teh semene-mene. Waro kita gak liwate, baru liwate bae.
Enteng glea. Kuniku. Wis gak sampean membahas mana. Kesuwun ya. Iya wis ayo. Khusus kanggo Sabar. mamaku pagedangan, mimiku pagedangan, ngaplang-ngaplang jenjaluk kayak. Ngaplang-ngaplang. Ayo mimiku jare panarapan pada kumpul ibu-ibu gemoy. Toli kanggo Bunda Hajat Seri. Ih wis mau Wis ya. kanggo mimi aja cari nih sing denok cin sedigawa. Bunda Ayune Keding, Iya. calon tuan rumah sing Jati Sawit. Bos Mamai Pan- Ajril. Mama aja. Kang, Nenek, nenek. bocahku langkah kerasak rangka kresek ya Kang. Rasak-rasak ndak bocah curut. Aku iku harimoni ndang. Ya maksud, Rabi nerang mah harimoni padu asal keluar. ya maksudnya Kakang. Lamun anak bocah ning umam, apa kau raya? Ya. Anak reseknya lagi curut liwat be kresek ora monine. Ya mungkin lagi saking kusune meneng ning. Ya kusu meneng kan kusu. Maksudnya, Ya meneng enggak kusu. kula mah melang lagi anu Kang. Apa? Lo kadang-kadang mikiri bae sing awit mau Kang. Apa sih? Perbuatannya sampean teh perbuatannya bocah. Apa sih? Sabun batangan kah sabun mandi kah sabun adus pada bolong bae. Ndang ngandon lagi kae. Endang ikan. Endang siapa kudu dang sira tadang? Bae kanu kan wasukalim daw tangi. Sing daw tangi. Orang dengan sekali muraya rambu iler kan mah. Kieu ki jagat kosiongkep temen ase pada mati kabeh tak kene. Asene gadiali nang ning hubungan. Dang, bahasanya jagat panas banget asene mati. Omongan kendang. Padahal aku ilir besekan kardus. Tolikin ke jampira durung ini ya. Dang, alasan bocah ki miongan boke mengkenen ya. Oh, nyalakaken bok. Buah jauh tidak jatuh. Buah jatuh tidak jauh. Iya, buah jatuh tidak jauh Salah. Toli sayang, Ko. Sayang. mene gajah doa-doan turuneku sayang. Karo wadon ta. Mene kakang aku pengen berpelukan sayang. Toli saya suwe. Saya pandang wajahmu, tatap matamu tajam bagaikan paku sayang. Tatapan mata tajam bagaikan paku, mata nih ngecos apa? Bibirmu selalu melambai-lambai di depan wajahku sayang. Berarti bibirnya suntikan lihat. Kang nang apa sih bocah? Temen bocah stres menek kakek. Pokoknya mah kakang kudu kelakon, kudu kawinan. Aja ninggalakan kakangnya pengen kawinan. Sunya lamun beli bisa dadi siji. Bagian kakang mediarani wong edan nanyaran gak sayang. Kayak konon. Sayang. Mene si aja metu-metu sayang. Ngerti si bocah aku. Ganti coba. Dengan bisi King. iku. Nah. Sayang. Tekun atu lagi gua nang ene sayang. Mene sayang. Ayo tenang bokmu nang. Mengkenen rasane wong demen ora kelakon. Deleng ayam kaya sirah, deleng bebek kaya sirah. Persis wong sing kesurupan aduh kaya wong edan anyaran. Bokmu nah. Sayang, kok silang sing temen awake sayangku. Batin sun kesiksa, wong demen ditinggal lunga. Tiwas sawah sun kelelang, duit segudang melayang. Tapi angger ora demen, tapi angger bae ora sayang. Sayang, aja dua-duan si sayang. Kakangnya pengen kelakon sayang. Mbak, apa pengen cium? Cium. Sadar, Sayangku. bapakmu Ya nah. Allah
sayang siup kebayang bae pujaan sadar cengir sun deweka aya wong edan Sadar, sadar nang. Aja dituruti kedana rasane kakang kedana awan bengi kedana aya wong edan papamu. batin sun tersiksa wong demen ditinggal lunak tiwas-awas sun dilela sawit sekudak melayang tapi angger ora demen tapi angger bae ora sayang sayang kawinan yuk Kawinan pada rongsok wong. kawinan sayang Bapakmu. akangnya pengen kawin sayang anaknya sampean edan. kakangnya demen nok Nancy mama ngabdi sing dadi saksi karo dok aebah nok Nancy nenek ka sayang kebayang bae pujaan Aja melu-meluan. cengir sun Aja melu-meluan. kaya wong edan Aja meluan. aduh kasih nangsi kedanan Kedanan. rasane kakang kedanan Kedanan. malang bengi kaya wong edan anak ene rasane wong demen ora kelakon deleng ayam ayam sirah deleng bebek ayam sirah persis wong sing kesurutan aku kaya wong edan ajaran Mimi Putri Prestiwi tulungan Mama Tino Erwin Mimiku Iis. yang iis batin sun kesiksa wong demen ditinggal lunak tiwas-awas sun dilela duit segudang melayang tapi angger ora demen tapi angger bae ora sayang aduh sayang siang dan malam aku merindukanmu sayang Bocah, indah. kalau siang aku tidak bisa tidur tanpamu. Kalau malam aku turu pating jelek ipak bae sayang. Saking hari peturu pating saking menang bapakmu nang. Kobak awis kawinan. Hiburannya pada nanggap sandiwara sayang. Sandiwara. Sandiwara lidah buaya. Lidah buaya mah kanggo sampoan nang. Mbokmu omongan nang mbokmu. Ya Allah sayangku, dume-dume pen pengantenan ko si diet pe awake langsing temen sayang. Cok kuno. Sayang nun, Mbokmu nang. mbokmu ne sapa? Semanang senang. Sapane Semane senang. senange sapa? Senangnya senang nang. Aduh, Iki kian ki bapamu. ayo ke kawinan sayang. Ning. Sedelat kawinan sayang. Ayo ke sayang, pada kawinan sayang. Nang Nun, kun kumbokmu nang. iya, Ayah. Kita bapakmu nang. kita ini siapa? Siraki anakane Mimi bari pama. Kin ki. Mbokmu ning kono, Ay, mbokmu ning. bapakmu ning kono. Iya. Kita ning ngendi? Priwe sih kang. Aduh, sayang. Bocah ki ora waras. Rongo kena. Iya, Si sayang. kian karo si kai kian ki. Munene aku kenen. Iya. Terus kenen. Dadi kian. Priwe sih kang. Hang, Nun, kian? Iya. Karo kian. Mengkenen. terus Nah, metune senangku lantaran apa kono? lantaran apa? Enakan. Aduh. Si kang. Sampean mana ketan dipadani Kone maning. bakal kawinan ngundangnya encaria sayang. Apa? Sing jongkeng ka.
Jongkeng kuaran desa dudu jongkeng kene dudu. Anu sing Subang kah? Iya. Sing negara kah? Subang Keranjang kah? Subang negara. Keranjang. Sayang, Kang, sayang. ku priwe. Kang, priwen Bocah ki lagi beli waras gini. Iya kita beli waras. Aja dipadani. Jadi- ditambani. tambahnya priwen ningan. Jaremboke kita. Baka bocah lagi beli eling. Tambane ora satu adoh. Ning, Ning mboke dewek. rabinar aku dudu dokter. Weru duduk dokter kampung bae biasanya ku je. Warasnya ku karo disawani. Bisa wani. Iya. Priwe Kang. Endang, bisa nih disawani ku. Maksudnya? Ya iya kan lahirnya kan simbok. Iya. Ya warasnya kan nang boke maning nih kan. Bener. Kambiran bocah hampir ada waras, Iya, aja bener. edan. Disawani simboke. Oh disawani sikil. Ada sikil. Disawani- Dalane bocahe. Jalannya bocah bener. Sebab buaya ini lagi ngeceh-ngeceh. Anu maksudnya? Apa lu sih ngeceh? Jaga disawani. Disawani. Ya, dijagal. Jagal. Nene didodokaken bocah didodokaken kene. Yang siraku ya nang bokat kesambet sing ngelor sing kidul bubar kabeh ya nang. Kawinan Aja saya. aja ganggu ya nang. Mimine kembar Sing kone anu, kondangan sing waras, saya. Sing waras ya. Iya mimine kembare ku kondangan kone ku Sing kuno waras. Sing waras ya nang. Nyi. Hari Rika ku priwe sih. Priben. Sing eden kuat nake. Rika delangan bapane nang apa? Ina apa sampeyan Kang? Sampe ku sakanyawani kuno. Iya wis tak sawani dang. Ya sing disawani ku bapane aku delang bapane ape mabok. Sampeyan mabok nak. Kang. Kang. Nang apa Kang? Nambu botok godong bolet. Godok bolet zamane. Alesan wong kita mangan sega padang. Salah nyawani kuno. Salah. Priben. Maning-maning ku deleng-deleng. Heeh. Kole. Ya sampean aja nih bisa sebelah kene. Sebelah kene. Kawin sayang. Iya nang sing waras nang, sing kaya mau maning nang. Sing kaya mau nang. Sing kaya mau nang. Wis nang waras nang. Jang beli waras jang. Mong waram mong. Masih angker bae bocah Pribe kuno. Baka beli waras nang boke. Jajal karo bapane keding melu nyawani. Ngacok si Ramadan. Iya. Erang malang Kalawange. Arim boke kan sing Arab. Bapane sing guri. Siluet. Lah iya sing kono. Sing kene. Aja sing Arab kabeh. Emang oli. Ya oli bluli nang sapa. Tandakan. Kita sing nyandak. Aduh sayang. Bagian kan. Kaduna tulung. Aduh bos roti tulung Mimi Anis. Bapak, Alhamdulillah. Alhamdulillah ya waras. Bapak, Ku beli. Nang Eling-eling ke sing eling. bapane ningan. Durung mentok-mentok aja nih. Ya pakai durung mentok ke kunang saking mandine bapane kunku. Saking mandine. Iya. Tapi itu masalah apa nih nang? Apa sih? Hari kini priben. Aku ne apa? Yang mau ke sing belakang kan? Kunku tambah gedean. Terus Daripada kanggo nang wong, ku kanggo dewek bae. banjiran. Ya, dudu banjiran mubajir. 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 Kanggo dewek. Kanggo dewek. Menengkat teh. Ada rasa sari bisa tokoya ya, Kang. Apa Kang? Ada. Umat panik Kang. Mimi kembar. Ikut terap maning. Terap maning. Mimi Rio Bapak Rio si dua belum dona.
Nok Nancy, Mimi Wasti tulo. Ayo Wasti tulo. Nok ayo Wasti. Bapak, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bocah langsung waras bae nang bapaknya meninggal. Bapak, Aduh, wis. Dang, Nun, waras. waras ya alhamdulillah, kesyukuran hari waras mah. Syukur sih syukur. Apa sih? Durung mentok. Apaan nek? Kini ki. Ya eman daripada ngomong dewek be maning terus. Aja adang kita melek. Melak. Kanggo sinden bedang. Aja kau sidin aja. Apa sih? Nggo kita baik. Nyaga Menega. melek dang. Mampu pesing sih. Jak. Nah iya. Iya dang, makana mereknya kue mah cap es krim. astagfirullahaladzim. Sadar nang, Nah ngebut nang. ngebut maning sampean iku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah. Bocah waras. Barang di kantong endang bae waras. Arikin jagat iko si pada geger ku kenang apa sih kini Pak? Nang sira biguna. Sira ki gawe gegeran dir ki. Aduh. Sampai tekang endang melu ribut. Bokmoku bocahku priwen kayang kononku. Bu lagi kenang apa kesambet setan apa sih nang? Takon anak. Sedurunge wiguna jaluk pangapurane ya ma Pak. Bokat memang perilakune wigunaku sedina loro kien ki ora pada karo biasane. Memang kula akui kini Pak. Kuni ku senang ku menek-menek akene ku sejen karo mau-mau ku. Dua masalah teh sirake. Ari sebenarnya mah kula kumong repotakan bapak karo semapa mulane kula ku mendem dewekan bae Pak. Cuman lamun bapak karo sema kudu weruh aja sampai salah paham ya memang kula lagi ana masalah Pak. Ya kenang apa sira beli kanda karo wong tua. Sirane ditagi kenang bature sira. Ora Pak, Dua masalah karo warung. beli Pak. Hari kuon. Ari sebenarnya mah masalah kudu tukar karo sedulur, dudu tukar karo tangga batur Pak. Terus Bisanya kula ngangkep bening kameran bahkan kaya wong ilang kewarasane ma Pak. Ari sebenarnya mah wigunaku lagi demen bocah wadon Pak. bok. Singaran turunan ku ya ora nurun bagus, sing nempel ku nurun blesak. Mbokmu. Singarane demen wong ku ya dudu nempel blesak ya wajar. Ya bener monone mamu ama kamuk bae ku kaya sampean lagi demen kita ora kana. Ya sih monone mah. Galuwong dinboki kabeh. Ya sih monone mah. Kelingan. Beli. Sampeanmu. Jadi lagi demen bocah wadon. Iya Wajar nang karena sira ki wis dewasa ya Bu ya. Kalesan bocah blilok bergaul kaya konon. Nang wajar. Wakat duwe rasa demen wiguna karo wong wadon ya wajar. Ngomong karo wong tua. Senangnya lagi demen anak kayak Mimi Iis Bapak Kadina. dudu anaknya mamaku Kadina Mimi is dudu Pak. Dudu Mama Pajar, Mama Rania ya dudu. Bokat Mama Pajar, Mama Rania. Dudu Bos Danu sing Korea beli dakan mabong lanang. Oh iya ya dudu kuni bos Danu beli. Beli Pak. Anaknya Bos Sugi Jaya Aluminium. Aluminium. Sing duwe Panji Asmara. Bangun. Panji Satria. Panji Satria muda ya. Iya. Dudu Pak. duduk. Jadi senangnya lagi demen sapa. Tapi sama karo bapaknya beli sewot mangkone. Oh kalesan wong demen wong watu sewot nang apa. Wong demenan jadi sewoti. Sing tek demen iku pala kaloro laka telune. Papat. Siji Pak. Sampean mah. Bukan. Dudu nok Nancy, dudu sing duwe encarias ya dudu. Sing tek demen iku Pak. Sing tek demeni bocah wadone arane duh kulane isin Pak lah. Apa sih? Anu Di nih, sini apa? arane blesak demenane senange. Beli Ya terus anu bocah wadone ku duwe aran. Iya. iya. Arane ku Pak Ma.
Bocah wadone kungan siji kuno. Arane Arane siji. siapa? Arane ku Puspaningrum, Pak. Oh di. Iya. Ari singaran Puspaningrum ku ya huru kita kah? Ah. Adine Kendar. Dudu. Ai Puspaningrum ku kang sing sakine ganti arane Sopel dudu. Kun Masari Puspa, Ma. Jari kalaka bener ya wong tuanya kita, Ma. Apa kan Kang? Kan ka sing sakine arane Sopel Kakang. Siraki lagi cilikane mangan suket beli sih. Pribe sih? Mudu dimpani suket gini ngomong ke bocah. Apa sih? Dudu Sopel. Duh. Kan Masari Puspa. Ah iya ya kan Pak. namanya. Nun. Kula mati bang paribasane sing awit cilik beli pernah jalukan karo wong tua jareka. Ya. Jareku jare Mama Hafiz ga wiguna mah bocah paling nurut-nurute Iya. jakana. Cuman saking rening kula wis dewasa kula mah duwe jalukan. Jalukannya apa nan? Jalukannya apa? Ya jalukane laka loro laka telune pengen dilamaraken bocah wadon singaran Puspaningrum. Nang singaran Puspaningrum ku siraki kan ora elok metu-metu sing omah. Iya. Terus banding ketemune kapan? Terus bocan di durung guru identitasnya anak sapa? Weruh, Pak. Hah. Weruh. Weruh. Kulaku bahkan kulaku wis paham ning keluargane mah. Wis ketemu. Ketemu janjian rayuan mah. Ah iya ta. Di Ning endi? temenan. Ning endi sirako? Sing pertama Heeh. bocah wadonku lagi bengi ku pak ketemuan karo kula lagi bengi. Sirakin yang kader ora elok mendi-mendi kader jilgidro bening omah nyetel radio kak. Nda TV malah ka ora. Beli percaya semama kuno. Pribe sih? Lagi bengi kula ketemu karo Puspaningrum ku pak. Ketemune ku ngimpi kuno pak. Bocah edan. Alesan bocah nuruni bapane. Ketemu ning endi je? Ketemu ning TV. Senang nonton TV ning endi? Pegel ngomong karo semaku. Bokmo? Iya pribe. Siraki kupingnya dibalik nih mok men. Priben. Angel mbok kita kaya konon gak mau kerayuan kan nangis keding kana. Dudu ning TV bocahku ketemu lagi mangan keripik. Sampean mabling rongo kena. Kita ku jema aja lagi bengi kuntas ketemuan. Ketemu ning endi Sunang? Ketemu ning TV. Je. Ning pagedangan ku ana jasa tuker tambah wong tua beli sih. Hei. Aduh, waktu anak pada budek-budek gini. Canggedang pai weru kadang. Mau ke bocah ki ngomong. Ya. Ketemu Puspaningrum ku jaraning dinding. Ketemu Oh, neko. rongo kena. Ketemu ning wipi. Tugal tak beli. Senang ning sinyal-sinyal. Ora paning dhuwur tower janjiane aku. Pak, Mak. Dudu ning TV. Dudu ning keripik kacau kupinge. Dudu ning wipi, Pak. Ketemuan aku ngimpi, Pak ngimpi. Ngimpi. Ngimpi, Ru. Nah, singaran ngimpi iku beli nyata. Dudu ning alam nyata, alam mimpian. Ngimpi. Tapi kulane ku bocah wadone ku nrima ning kulaku panajan ngimpi gak kuno. Yang nerima manrima tapi ning ngimpen beda karo kenyataan. Alesan bocahku. Encang lagi ngimpi nembang apa? Nembang takon takang nembang-nembang boke kita. Oh, impian anak tembangan. Nembangnya sulaya janji bari nangis terus ngalimene. Jember. Ilokan kegawa-gawa. Wong edan kuno kang anake sampean didikane sampean kaya kono. Bokmu Enak bae. ngimpi anak tembangan. Pak, Nun, bahkan wong tuane gawis ngenteni, Pak. siapa saran wong tuane? Bapane Puspaningrum ku, Pak. Iya siapa? Dudu wong cemreng-cemreng dudu, Pak. Terus, Dudu wong bandrak-bandrak dudu. terus Anake wong gedean, Pak. anak siapa? Anake pimpinan. Pimpinan D. Ngimpi sila makin. Dudu pimpinan sandiwara, Pak dudu. Orkes, Dudu orkes Mamat Resebulan ping 4 ping 5. kardug. Beli, Pak. Arikun pimpinan apa? Baka Puspaningrum iku anake pimpinan Sing Banjarsari, anake Prabu Banjar Kencana, Pak. Iya ora. Anaknya Banjar Kesuma. Ya, Kencana tak kusuma kan ya.
pimpinan Banjaran Sari, Pak. Nang, siraki aja ado-ado, ya artinya pikiran kodak mana-mana. Priwe sih, Kang? Si ngimpi ora. Iya. Kaping loro durung tentu kenyataan. Lamun iya kah? Kita kena kader gewong ora doya apa-apa masa iya sih nemeni anake wong. Mong gak apa-apa kone makula menuntut hak sing dadi anak. Kang. Jare ka kewajibane wong tua lamun anake wis dewasa wajib ngawinaken, Mak. Bener. Kang Yayu dilamar, Kang. Wis beli. Kang, anaknya pemimpin, Je. Dudu masalah mau kono-kono nek. Watir umpama tekan kana kita grembal-grembol ngelamar kanggo anakan kita. Boro-boro harapan ngomong, durung-durung acan wis diusir karena wong sugih. Aja nang, wong tua mah beli setuju. Bundali ka bakal modali Pak Bos Kabak us tenang bae Pak. Kader modali apa? Harapan modali apa nih sirake? Bapakku beli eman taning kulaku Pak. Dudu masalah bleman justru sebaliknya wong tua kayak karo sira. Lamun bapak eman matan tunen nuruti apa sih gak dituntutane anak wis gede wis dewasa anak langka loro laka telune cuman kula Pak. Nang, Lamaraken Pak sira nurut bening nggak ngomongin wong tua. Lebakin mah kula maksa Sing kini nurut Pak. ganang aja nang Mong ya. mah pengen kawinan. Sajene bae ya nang ya. Kulane demenan ning Puspaningrum Mak. Duh, Sira ya. kikin kibli kena diwarai. Nang sing Pak. ening, Kang. Nurut beli karo wong tua. Mong kulane maksa Pak. Ladalah sira ki Pak. gawe kesel karo wong tua. Kang. Kawin Pak. Eling, Sira Kang. kikin kinang bagus hoten raine. Aja di Tapi Pak. otaknya Pak. kayak satu. Tiwas wis ngenes dah. Ampun. Ampun patak roak. Ari bapak kenang apa sih Pak? Kenang sira. Salah apa maning kulane ku Pak? Mbokmu iku jelengan anak Bang. Aduh, Si anak ketek Pak. Aduh, sira ki ngerti ning cerita beli sih. lesan kono. Ya kenal weruh. Guru ning cerita. Iya Pak. Sira kan mau kan ngomong, pengen lah dilamarakan. Iya. Kita kan nafsu wong tua nirak ini. Iya. Jadi sira kan tak supatani kan. Priwe sih mau Kak? Bagus soten raine, tapi otaknya makaya satuan. Sureng! Kelir nutup, dadi ketek siraki. Kenang apa ketek kening kono sirane masih jentulin kene koplok. Aduh. Mana mancing? Lambu wong beli diwarai supaya. Ah, Isin ya ya. wis mana mancing mana? Mana mancing ketek. Diwarai wayapa Bang. mancing Bang. Roka kan Bang. Bapak dira ngomong mau ka. Siraki bagus hoten bu. Nah, Pikirannya mak. Aduh kaya satuan. Iya. Tolik lirik kan ditutup ora. Krep. Sirane Melayu. sirane melayu. Tadi disupatani. Nah. Tetengre bakal kelire ditutup kitane Melayu. Melayu. Tadi ketek kono. Nah, Iya. paham. Yang dibeli diwarai mah. banget ya. Ya wis lah Pak. Awas. Sok Pak disupatani Pak. Kenang apa? Wong nyupatani ngongkon. Bahasanya Jep, asal baga ke supatana. Ya Bang saya mau diulangi dengan ceritanya dengan. Ya tapi kan orang usah dikongkon, kita kan ngerti deh. Kok mah, Pak. Kok mati beli. Pokat klalen Pak. Ku Ganti bikin laka suarane bapakku kuno. Gara-gara jaluk disupatani ku kayak kono. Ma, Priwen. tadi kulane ku dadi ketek cema. Senange. Diulangi tapi Ya neku wis. Awas sing bener. bapak wisana suarane. Wis. Ayo sok. Nang, Kok dingin? Nah senang maksa. Pak, awas kelir ya. Kelir Karena tutup, kita Kelir Melayu. Tutup, siram Melayu. kawin Pak. Beli. Nah, Berarti bapakku beli nganggep kula anak Pak. Dudu masalah nganggap anak beli nang. Berarti bapakku bleman karo wiguna Pak. Justru wong tua ku eman banget karo sira nang. Mong kulane maksa Pak. Aja kayang konon. Pak, Sira gelem dia nurut beli diwarai wong tua. mong kulane demen Puspaningrum Pak. Wadeg sira kikin ginaya. Pak, kawin Pak. Bagus soten raine sira. Pak. Tapi Pak. otaknya kayak satu. Tobat! Ampun, Bapak. Ampun.
melayunin tong bene. Keteke angel. Jere kelire ditutup kita lekon Melayu. Melayu nang aja mene iku keteke angel. Lah angel temen ganti bae lakone Pak. Ganti lakon armarian ganti. Ah, Aja mene melayune. mending. Mana? Oh, jembro. Mau ketek rebutan kelir ka. Kotek sampai kene nih nganu kelir. Lah angel temen. Angel sira sing angel. Ulang maning. Ya, ambilan anu. Sandiwara mana-mana malah kasiaran ulang. Bodoh amat. Pancen beli bisa dielingaken sira. Bener soten Woi, wujud. woi. Sing nyupatane ku bapane. Yang disewoti. Banget ya. Kan sing nyupatani ku kan. Sebagian bro. Bagus soten raine sinanang. Ampun Pak. Bokong emah. Woi, tutup. Sampai Pikiran. Angel temen. pikiran emah si laki. Kayak satu. Tobat! Ampun. La ilaha illallah. Dang. Kodok. Dang. Dok. Iku nyewet keteke. Iya ya be. Iya nih nang kono. Ketua iku. Cak hendak. Sing dadi keteke tua temen. Tua-tua masih gelem ketek-ketekan. Arane ketek tua. Kalesan ya sampeanku sing bener gakang bakal beli kita nang alimaning. Ayo toh. Pegel. Gampang ulang kali isi dikasih dene bature. Aja. Harap bener beli. Aja jare sira ning kana meni pore. Yes. Sampeanku ya ngomong. Kana mata kang esuk tak kamu. Bagus soten raine sira. Ya. Tapi otaknya kayak satu. Tobat! Udah bener telat. Amel kenang bocah cilik. Otak di kene. Nah, Biguna. Semak. Ampun. Ngajarit maratan langit, ngojayak maratan jagat. Sambat-sambat. Sambat-sambat. Kulani kaya beli Nang Wiguna. Ampun. Akhirnya kayang kene. Aja salah kaken bapak ya nang. Bapak tegal teman sih Pak. Tibang anak jalukan dudu apa-apa cuman pengen kawin. Sampai disupatani rubah wujudnya kula dadi satu kewan Pak. Trawasi sampean mah bakal ngomong bukan. Kulane nang apa-apa suarane wong tuaku mudu diturut. Aja sampai sira king lawan ki kedadeane kayang kene nang. Pak, Nun. pangapura Pak bukat kula iki beli nurut karo Bapak. Tapi terus terang Pak, kula demennya kepatiwasa lawan Puspaningrum Pak. Sejene bae nang aja Puspaningrum ya. Mong Pak. Balikaken wujudnya kula maning dadi manusa Pak. Nang Rama kokon balikaken wujud sira kaya mau ya ora bisa nang. Bokatan wis kudune sira dadine kayang kene. Dadi mengkonon Pak. Tak terima bokat wis kudu dadi guratan kahuripan nasibe Wiguna.
Tapi najan kula wis rubah dadi wujude satuan ketep. Tapi lamun kokon kula luruh wong wadon sejen kaya-kayane beli sanggup. Maksa kula pengen tepung, pengen kawinan karo Puspaningrum, Pak. Bokmu priwen kun kuwi guna dadine mengkonon maksa bae. Nang, wis kaya kenen aja maksa, Nang. Emong, Mak. Dadi sirane maksa nang. Kulane maksa, Pak. Ya wis ki memengkenen bune. Karena bocah kiyongan maksa. Eling-eling mangken eling. Eling mumpung ning dunya aja lo kumbar nafsu. Mamaku aja karo tanang saking karang kerta dewe sarang Kang Mulis Mahmud saking Mekarsari sampun lalen. Lamonia sira cintane temenan karo singaran Putri Ayu sing Banjaran Sari. Iya, Pak. Ya wis kun manang priwen maning mangkat ya karo mbokmu mana temonana. Dadi rahmat bapane wis ngrestoni, Pak. Harapan priwen maning nang karena sira tujuane kun bae. Ya wis kula ngucapaken kesuwun, Pak. Jadi kula nemi yang antar bocah, Kang. Antar wiguna ya, Mak. Antaran wiguna mana ning Banjaran Sari ya. Ya wis ayo atuh sedikit senang yang beraine rada kaya wong, Nang. Hati-hati nang ya. Ayo, Mak. Ayo kan atuh sedikit senang. Kulane pamit ya, Pak. Iya nang. Endang bocahku maksa bae demen banget karo singaran Puspa Ningrum. Iya ya. Langka maning bocah wadon sing dipilih. Ya ngomong apa maning wis kejadian kayang kenen. Ya iya ya. Wong tua mah tinggal dedonga bareng enten ini omah. Bener. Nang sing hati-hati semoga berhasil ya nang sirah. Duh.